Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk power Clarity R seperti ini powernya. Lulu. Iya. Ayo. Ada Tavern 8000i. Ada Vansion 1E45. Ada Crown Macrotech 9000i. Vansion 1E45. Lab Gruppen FP 10000. Lab Gruppen FP 14000. Ini powernya. 1 2. Power Sultan kabel. Oh, kepes kok 300 sik. Loh, Bos, kita kok nggak L300. Mepet nanti. Lho, mepet lah kayak isi LR, Bos. Tambah biasanya kan rojo ajong ini tambah. Nek siapa? Iku. Ini saya pikir ngarep begini. Masih di sampean iki dipepet ndak? Iya. Dadi mono kae. Iya, mono kan. Sampeyan kan gak ngerti. Apa ini? Mari ngono ndak wong. Gak kata oleh upload tuh. Iya, aja. Ya pas muni pas gak mulai sini-sini. Ana sri sik. Fun. Padha ae kene yo les. Aku budal 6:30. Gimana? Iya mari sembahyang subuh. Ibu melok ae. Ibu nang ndi ae? Nang nepi. Nang Kirana, Kirana Jentangi. Wake yo. Wake. Ore wake. Iki pori iki lurus kabeh iki, Mas.
Bingung ngomong gitu loh ini. Iki tak madek Cina apa sih? Oh, susu. Thailand ya Tafni. Ini Tafen, gak tau kan gue iki yo. Dia apa sih apa beri? Hello. Oh hello. Wortafen ini ada dua. Nah ini Vansen Van R yang nggak pernah dipakai. E45 ini ada 6. E90 ada 4. 9000i. 9000i ada 8. Wis gak main-main iki. Wis an not mung jambiro. Jam subuh sang ngira nek jam sing ndimu. Apa-apa. Kok ada rebu gak ngerti rebu dah. Ngopo iku? Iku. Perjuangan kira eksperimen nih. Zaman gajah ben eksperimen ini Bos ya. Oh, gak nyewa lapangan ya? Baru iki ya, gleriti iki nyewa ya. Pinan Joko pameran. Cek iki. Kopi dan dukur ono. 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 Iku mari ngopi kabeh menang guru. Iya, Mang. Iya. Gagal aku. Enggak negar gak ono. Oh. Kopi. Ono. Sopo ngono? Mari ngopi kabeh kok. Seru mangan arek-arek mau enggak tuku roti nang ngono. Lah mangan lho. Burung ana sing buka kok. Ya apa? Wong kon kok. Takon Andi iku nduk didol sego dibungkusno ae. Kok gak langsung duduk no jirek? Erip tuku si konan jalan lagi. Brewo iku upload dan saya tidak selesai. Pirangan kafe ya? Ya warung. Loh jelas dewi kayak mau nih kok. Nah, Facebook dah. Yuk,
nang YouTube itu sensor. Oh, nang YouTube. Wis berapa hari gua upload iki? Iya. Ayo. Kali tawa dhewe suwe. 100 kafe Perkins Stanford. 80. Gak sing arek biasa iki lho, sawis ini. Panjang iki. Tapi cete mbulak ya, Gus. Iya. Satu seket. Berapa ya? Satu seket nunggu jauh kiri ke lobi, roba satu selawi pian. Berarti gini di profesional apa sih? Pan senban lapangannya pasang tera apa yang ini kayak towernya no oh no tera apa yang ini pasang iku ni numpuke. Iya. 66 ini. Kepukul lah. Mong gak sampean cak re ini, Bos. Diprok sapa? Singgang wingi. Sing perteng? Iya. Seket lima. Menyang seket lima. Berarti nak nanggap itu ya? Iso. Iso wani nontok ini. Sing iki ta. Pati. Kade iku apa sih? Pon-ponane. Lah, nyang sang lahan suara sih. Cereme iki. Iki ngono gede kok wani ngomong aku jane. Iki putune tuku palet wake wingi rek. Kaya ngene iki lho. Jero anyar kabeh nggih, jero asih kabeh, njopo? Ya wis, gak apa-apa, Mak.
kuali, iya wis gak apa. Iya, lagi jero-jero kan anu. Eh, iki aja leng apa trek iki rek. Iki lho ana wong nyuting. Iki. Iya. Mas pun diupload nggih. Sampe diupload nggih. Sampe upload minjing gak apa-apa. Custom telu. Nah, ini sing ori. Diupload sih ayo. Eh iya. Panas sih. Mbo. Iki mepet ta, Mas? Mbo tengah-tengah ini. Bos dibengangi apa mepet, Bos? Mepet ae. Oh, mepet berarti ngene kali geser towere pisan. Iya, towere kali. Berarti lek mepet ya. Tapi ya dikeki bengang kayak ngrentet ya. Iya, iku kayak wadah iki kan. Oh, iso tuku dhewe. Kayaknya tadi iso. Meling apa dikit? Oh, geser tang retek kali itu. Geser konone. Eh, hey, tali ini oleh ndukure palet ae. Iya, jerone palet tapi yang mebokno ya titik ngene. Lho, kuat aku ditali iki, Mas. Ya di ora ora melok handle iki tampar. Iya. Handle samping tapi gak nemen-nemen ngono ae. Iya. Iya, ayo kan babar kan kelas ini. Ya, kurang itu kalau kurang maju kok. Ini dipasang 36 speaker. Totalnya 36. Hahaha.
Wah. Halo. Selamat. Gak main-main nih kira. Saya makan tuh. Gak terima hor kayak gini. So mencolot cabe. Salah satu. Saya mana? Saya kena saya. Assalamualaikum. Kekuatan. Lulululul serang ketikiran dengan foto. Wakai sapi rek tu, sapi si wakai. Bos, tawar iku didempet ta? Kak di GLR ngono gak? Enggak. Jadi mono berarti? Iya, mono ae. Engko digawe mono kene, digawe stereo kan kene. Iya, iya. Sering, sering, sering. Ini apa? Ini gitu. Ini gak pun jadi lah. Ini jadi baru brewok diundang kali R main bareng siap panggung. Nggih. Apa? Lho ning ngombe iki. Samping langsung ini. Samping ya. Tapi kayak kerdus beriku. Iya. Ngarep lah enak. Ngarep sul. Sul, sul. Ayo. Ngono. Ngono apa mulan? Oh nyampe ngene ya. Sul. Sul. Iya. Bos, wolosan iki tengah. Wolosan iki tengah ta? Kabeh apa jejeran apa tengah tok? Kene telu kono telu ya. Tengah iki.
Jangan kira isi apa tadi ini. Oke ini. Ayo pokoknya kasih dia onje. Kayak apa? Napa emang gua SPL? Eh? Gua SPL. SPL apa? Tiga di apa? MP3. Alhamdulillah oleh kabel. Oh, genset 80 kafe ya. Ndur ndi? Lho kok iku sing iku kitok nang ndukur. Iya, lha ndi? Nang sore kono ah. Yo. Eh? Ya sono. Lah yo, kene ya. Iya. Dhukuran. Apa-apa terus dhukur aja iki pun dhukur modho. Ayo, yo. Oh, iki mundur ya. Mundur maju. Oh, maju ae ya. Maju rene kok kan ngeduk. Maju sul. Maju rene. Tak anggo iki sik. Tuh, kira, panasan apa ini?